Ayo, gue sekdes dari. Aduh, bebek. Syukur. Syukur. Aman deh. Wes.
ndendang. Ngene iki yo gak lagi saduk. Iki masa iki dewa ya. Dewa apa? Dewa Rengku. Ora, dewa Rengku iki. Karo ngederan apa? Iki dewa ini. Ora gomek piye? Dapat dompet yang belum. Ya nek tutukane blok. Cetak dah. Ora pengen tutukane. Ono ge, dadak dah. Ono ge. Weh, kok pengen ro tutukane? Yo, Iya. Pengen ro tutukane. Gua ning Pak Guru. sisa kok mikir. Ngono. Sal. Jantak. Iku ngono kok penganyang-anyangan. Weh, weh ada suara wedhus ta? Suara wedhus tak ning gono piye? Suara wedhus tak ning gono mak ngono. Ning gono gak ngono suara wedhus. Tanggaku enek bledek wedhus. Yo, Bedino bingokno aku. piye? Iku wedhus birai goblok. Masa iya? Arep trimo wedhus pitik barangnya aku yo iso ndolo pitik. Iso, pitik bobot, Cek babon. pitik bobot pitik kluru enek loro. Piye? Sing bojone tanggung jawab, mbekan bojone gak tanggung jawab. Nek bojone tanggung jawab. Nak bojone tanggung jawab ya biasa ngono kae. Kok beto. Nek ora tanggung jawab. Nak bojone gak tanggung jawab. Tanggung jawab. Yo mau wes. Iki enak neh, Mana? enak neh. Apa? Pitik cilik lagi ajaran kluruk. Cilik. Cilik. Wih bedino bingono aku. Ini jenenge ra pitik. Lah kok Lagi di. pitik cilik lagi ajaran kluruk ini. Pitik cilik. Cilik. Enak neh. Pitik kebalan jendal. Piye? Ora tau ora kowe. Ora ora. Nek ingin mangan sego kok ditotal ya balan jendal. Piye? Sik saiki tak bedheki. Apa? Ana pitik wedok kawin Hah? udah kasune dipangan kiri. Hah? Wis kuwi piye? Terus dibantu sendal. Anak pitik, Pitik wedok. anak pitik lanang ngawisi pitik wedok. Yo. Terus Terus ana kiri teko. aku pas kuwi gak mangkat deh. Pas kiri ra Pas kira gak mangkat aku apa? goblok goblok apa kiri esuk sore kiri. Gak iso. Alah. Piye suara pitik piye? Piye? Aja ning ngono, kene melok dheke yo. Bose. Kowe cangkem kok kewan tok. Manis saldo ora? Halo, mani ya. Ya carane apa nih? Lek. Oh, balik. Ku ganteng ngono kok. Lek kuwi iki asamu. Oh, ganteng ngene balik. Iku kok Ya piye? dari iki lho, bertanggapan iki lho. Hah? Keplek dia. Eh? Yo yo lek yo, keplek. Menang langsung nyanyi. Kowe tak aku gak. Kono Aku kalah. kowe nak go keplek kowe aku gemet go kuwi. Kowe go kuwi. Wis terlibat. Kau Cek. Kowe ganteng nek sapa iki? sapa? Saya sunat. Iki saya sunat iki. Bisa kan barang iki? Ora iso. Ya carane demo walu. Alah, Tan. antarane kita sunat, sunat kan artine. Apa? Kene genon pondok lele. Iya. Ajak tak Pondok lele ya. Lah ya. Artine sunat. Artine sunat. Kowe ora ora. Padha. Sunat. S anyep. Roh. Anyep. Iya roh. Bukan kolam serang ngono. Lho. Es suci untuk laki-laki. Lagi es wis ngene yo. Nek tutukane. Apa? Lagi es wis apik nek tutukane. T. Sekolah di sunat untuk laki-laki itu suci. Wedok. N N. nanti pasti suci untuk laki-laki. Suci terus A. Akan suci untuk laki-laki. Suci terus D. T kita nih
Kita beda. Beda. Iki gak relate tenek. Kita nana mesti suci untuk laki-laki. Suci terus ade. Iki ane suci. Aku sing sak pitur. Kulo ana ta apa? Aku sing sak pitur iki gak mangan. Sik, sadurunge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki go Sing jawab ngomong loro. muga-muga sing jawab salamku utange lunas. Mau nek wis lunas tenan. Dominane padha utang kabeh. Aja. Kuwe utang nganggo nyanyi aku. Lho kok gak sik terus nyanyi. Ngene dah. Iki sing sunat de Bapak Setiawan. Iki ning ndi desa? Goblok kok ora iso maca. Desa ngene. Desa ngene. Iki lho. Tangkis. Kayak desa ngene. Desa Tangkis, Kecamatan Bledek. Nek Guntur. Guntur. Ayo. Desa Tangkis, Kecamatan Guntur, Kabupaten Demak. Waduh. Omahku medhun tekan kene. Medion di, medion kono ya. Medion makan, medion kok motor. Ayo. Yo didongakno sik kanggo didapa. Yo. Iki wis nanggape kesenian ayang-ayang. Ayang-ayang kaya piye to? Dewa Dewi. Gede-gede. Oh, ora kuwi. Wis nanggape kesenian Dewa Dewi. Ini iki wis apik, wis jos, wis kondang. Ademu kaget. Kaget. Kaget apa? Barone godi-godi. Bisa nyaplok kowe ya. Padas roman. Menurutku baru kan. Nak ning kene. Iku diambil lah. Itu cuma sik. Aku dik apa muga-muga ya sehat walafiat. Amin. Rezekine kathah. Kangge wong tuane nggih barokah. Sakwise nanggap dewa-dewi iso tuku omah, iso tuku dadah. Mari ngono iso tuku sawah. Nak turah iso tuku menyang nang Mekah. Iya, mau nak boleh orang yang bukan tak apa-apa. Iki gede sapa? Tidak apa. Gede apa nih? Gede apa? Kacang. Ngatok. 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 Wis ngerti. Yo. Itu ya bapak. Itu gale ini. Bapak apa? Pak. Ora situ, ora situ. Nak kena aku ngadu kaporit. Gede apa sih? Gede apa? Dek dapat saya budi nggih. Insyaallah. Anu salah. Nak nyetrum. Berarti wis salah logika. Ayo. Mana. Di. Oh, ayo. Gue biru kok. Telek cecek iku. Kok cecek iki lho. Ini putih gede. Ora ngono iki bagus. Iya, Ini bagus. Dek bapak sok nak gede iki masa ndek ya dadi polisi. Apa? Pokoke cita-citane iki ya dadi Bapak Rizky Jaya. lah kok peteli barang. Salam, Pak. Kok sowan sawer. Iki ngene iki ditekakno rene iki gepak seduluran. Ora kok ngono duwe tae. Iki ngene iki yo selaine man. Nek bagi bayaran gelem. Udah. Lha wis ora duit gak masa seduluran leh di. Jumlah duit nek goblok. Oh ala lele, kowe beli duit. Nah aku ya padha. Ayo. Sing ape bayar iki sapa? Sing ape bayar iki sapa? Gak piye piye. Ora Aku sambatan. Ora mau bayar kok. Kena macet. Aku balik tegede gede. Kene saldo dhisik. Saldo dhisik. Di desa Bapak Aris. Yo. Yo ayo. Bapak Aris ini. Wah, keluar gua. Kene go batik. Bapak Aris yang saya modal-modal lho. Yo. Mak Salah ada Pak yo. emang bojone sapa? Bisa apa, Mak? Pusarien. Bisa aja. Sapa ta? Iki lho. Oh iki lho. Oh yo. Bu Sri Yuni. Oh Sari Jem. Goblok. Oh iya Yuni bohong yo. Lali aku.
Putri Yuni mau ngene-ngene. Piye? Aku pas lewat mau ngene-ngene. Tak kira kepe nyawer. Nah, Dibeli kukur-kukur. saiki salto sik. Salto sih. Ya. Mari disawer. Ya. Yo, ran. Ran apa? Satu.
Yo nek disawer yo apa dikeki apa? Ini apa? Ya didongakne apa dipandun-pandunke apa diapakne. Iso pantun dia. Aku lah ngele iki. Aku Yo. Alah, alah. kowe iso piye? Bisa lele. Jajal Bisa terus ke. iso. Yo tapi dutak kok mau dutak. Iya apa itu kamu jane? Balik murah kali. Lah. Ada kamu ini. Ayo. Pandungnya mana? Pandungnya. Yo joget penak ini. Kowe iki diteni pandune kok. Menawa ben pandun sabar. Sopo, Mang? Paris. Pak Lanang. Oh, weh, jangkar iki. Ora Paris. Salah Pak. Waris ya. Wah, iku. Hah? Lah kok pancane dhewe. Kok macamen. Balap kan. Sabung pitik iki yo. Ayo sapa? Ayo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe iso tak terus dipantun. Iya, iso bel. Sampun Aspe metedur. Aspe metedur. Aspe metedur. sarungku lho. Hah? Sarungku. Lah emang sepur asapnya mengundi. Dhuwur ya, motor kenal pot ngisor. Wah. Wah, kene ya mau bus solo kae. Nah, ayo. Enak. Assalamualaikum. Terus dipantun. Iya, iso film Setik. samudel. Rondo. Ora kudu padha. Warna arah sambel. Piye? Saru-saru. Ora saru. Lah tau delok garpu. Garpu kok ngene. Iki nek ora sigar iki apa iso mlebu? Wes ora nyunduk pentol. Iki ora sigar iki ora iso mlebu garpune. Ora iso. Nek. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya iso anggere iki. Keringat kan betul, kering-kering keranga, kering-kering gue sikil. Emang apa? Karipik. Bisa apa ora? Kakak aku nak ngene gak? Karipik. Keripik, kering-kering hati tuting. Ya, lho. Ora apa-apa, kono pengen delok ini lagi mati kok mau. Iku ngono kan yo tak kancing ning kamar. Kok yo melok. Ayo. Dijak. Lah ya kemarin juga kok parane ora. Dibalik. Sundi tuh. Ayo di. Kono ayo. Sing dibalik. Alah sing saya modon-modon yo kayak aku lho kowe. Kuwi lho yo kayak bandeng gegep bener lho. Coba. Ora
bapake balaku. Bapake balaku kae. Ini Paris. Wakile. Yo, ngene yo wakil lebaran masalah. Cek wakile. Dhisik wakil urung ketuane, urung Paris dewa mesti biru. urung bojone, Urung bojone, wah bojone. urung tanggane, Yo. urung entene. Urung kaduse tamat kami tuwane lurae. Lah saete kok cek maksud piye? Aja saete sak keluarga to nunggu. Ora apa-apa, balik dibul gak yo. Iki terus piye? Iki balik tutuke ora. Oh, balik ini bisa salto. Salto. Ma, Ya jarine Pak Arif, nganu Mas Bilal salto ping 20. Iki, yo terus Paris. oh yo mantuk karo Pak Arif. Sano penanu. Oh 20. iya Mas Bilal ngono Mas. Siji pulo. Nak dia maksudnya situ ae. Nggih, nek kanggo kowe salurmu aku 20 ya. Nah, Wis lawe. 6 lawe. pitung lawe. Iki yo, salto. Aku nek Iya, ya. Tapi ora. tak boy. Yo yo kita kabeh ucap. Eh? Kita kabeh ucap. Ora apa-apa murah bae. Yo gini. Ayo, pergi. Apa nek kok? Dimulai tidak muda. Dimulai tidak muda. Pengen sehat. Lanjut, pengen sehat. Duitku kok gak enak. Sing gue duit balik mentret. Sing gue duitku balik mentret lele. Sing gue duitku balik mentret. Tak lupa tombok. Apa ya? Apa? Sing gedemu balik bledos nggo motor kok. Oh iya ya. Bocah kowe. Balik bisulan loe. Preso Liga Jokowi terus dia lah ngene numpak. Kalau aja. Eh? Pak, elah langsung mulai masuk. Delok rene tak tau ipak langsung ngene. Wis apik, Pak. Bapak Aristetu. Eh? Bapak Aristetu. Apa wi? Apa wi? Stetu. Setelan kuat. Eh? Ya. Ayo nih. Uwe kok. Hah? Wis. Wah, begitu. Orang. Apa? Apa? Gage kalau dituli Pak Arif kan merono. Pak Arif kok Pak Arif ae. Arif Pak Bupati ya. Karo Pak jare rono nek. Karo Pak
Kamu banyak satu. Ayo yo. Mula kowe ngerti-ngerti cilik kuwi kamu. Tidak. Jangan lagi. Ayo Mas, dari sana. Ono bareng bebel bareng di zona atraksi. Apa? Weh, girangan nangis ke bonus menang musuh lho. Ora kowe. Apa? Lah, Kok pindah? matane. Goblok.